Iya, bolo mana suaranya? Jangkrik. Mbak Rindi saking Laladan saking Laladan Solo Kodok monggo. Putu Manden campur sari. Melok 5 sepinten Mas Koko? Rindi biasakan profesional ya. Kok yang dipeneling itu aku, padahal Rindi ya. Audio Jepara di kita. Yuk koncone ngendi sik gembira alerap-lerap lanjute sedoro yo anglian numpak prau layar ing dina minggu kari wisata alon prau wis sampun kasera saking pemuda Mbah Mugati Bapak Nur Hadi nyuwun langgam memang nyemek mekaten. Napa? Kamu kepo kayak Dora. Enggak ah. Keri Pak Nur Hadi. Mau Mas Dereng sampun matur Bapak, ingkang dipun sampun konfirmasi kali Mas Danang, ingkang dipun wonten Sidawurung. Sidawurung ngene kalayong-layong. Hati iki, Dik. Iya. Dipun atur ingkang nyemek monggo matur Mbak. Doro Bapak Pusat. Pakurmatan kagem pepundhen ingkang sampun pinilih Bapak Nur Hadi. Sinten Pak Nur? Aku ora kagem dibayar lali kok Pak Nur kaya. Katur kagem Mbah Nardi, wonten pakurmatan saking Bapak Nur Hadi, Mbah Nardi. Kapiyarsa wonten Sidawurung ingkang nyemek mekaten. Nggih. Bapak. Ya Allah. Arta moro furnitur. Itu dis. Ingkang alus. Nun. Jangkrik kok sego kaya. Kancaku kenal cekat jebule. Nggih. Ngene Pak Nur ganti we. Umpama kok kenal ceket jangkrik. Jujur aku terus lali ra terkenal aku le. Cekel kok lali. Rindi. Kantor pemudenmu Bapak Nardi ya, Dik. Pilih sing dalu. Hampir sani Mas Danang putu mati ngeten. Rindi saking Solo ya. Kalau saking cekel kan. Dengan
Mangga. Nun. Ayo. MC ini kowe ora apa-apa Lewan. Kene nggo joget tenanan kok rada des niki grup